Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan, Rahayu. Siang ini saya berada di Kecamatan Bululawang, Desa Kasembon, Kabupaten Malang. Nah, ini menengok kandangnya Cak Habibie. Nah, di sini selain sapinya dipakai untuk brojol maupun nyingkal, juga dipakai untuk pasangan cikal. Nah ini mabesnya, ini markas besarnya Cak Habibie ini. Nah, kita coba tengok orangnya ada apa enggak ya. Selamat siang Cak Habibie. Selamat siang. Oh, apa kabar? Dulu rese teko kota teko ini. Sungguh apa gimana ya? Pas teko pasar terus ngasuh nyawang sapi ngono lho. Riko iku sajane pedagang sapi apa belantik sih? Ya apa jare sing ngarani pedagang iya, blantik imo. Ini ya. Cak, ngomong-ngomong, iki mang teko pasaran di Pajak. Wajak iku bendina apa? Selasa karo Jumat. Oh, Selasa karo Jumat iku wajak. Loh, padha mbek Singosari lek Jumat. Jumate padha Singosari. Oh. Lah, Cak, ngomong-ngomong ya, selain aku iki kan kebiasaane nggawe video sapi nyingkal. Nah, tapi lek Dengkol dan sekitarnya kan ono cikar. Nah, terus ndek Bulawang iki akeh yo, Cak yo. Yo akeh ta. Lah iki sapi singkalan kabeh. Iki sapi singkalan kabeh. Sapi singkalan kabeh. Sakmene kae ya iso digawe Nyikar. Nek kanggo acara ya oke. Cak, coba sih sampean metu rono, ayo delok opo ae sih bekakase cikar iku sakjane. Iki kan ono penontonnya awak dhewe sing takok, padha enggak jenenge? Iki apa, Cak? Sambilan. Oh, padha. Iki sambilan. Heeh. Lah lek sing iki pasangan. Kaline iki sawet. Oh, dek kene sawet, lek di Glogor kawet. Oh. Dek kene iki apa? Bataan. Ah, iki apa, Jeng? Bataan. Iki rem ya. Lek rem ya. Nah, terus kene iki blabakan iki apa? Bayangan. Terus iki nih. Lah iki katut bayangan. Oh, iki total kabeh bayangan. Cuma jenisnya cikare gak padha. Nah, iki jenis cikar apa? Krebet. Lho, kok diarani cikar krebet itu wilayahe? Ora, biyen asal usule sing gawe pabrik krebet. Digawe Muat Pogong zaman biyen jare mbahku biyen. Tahun piro ya lek ilinge sama? Aku ya gak eling ya. Aku ilingku iku aku ki wis gawe cikar krebet iku mulai tahun 97 lek gak salah. Oh, dadi iki ku diarani cikar krebet. Ukurane iki wis sampean cilikno apa? Wis cilik iki. Oh, lek asline kan gede-gede padha karo cikare wong Dengkolan, tapi sing zaman biyen wong Dengkol sing nganut boto. Heeh. Iya ta. Gede ndi cikar biyen ambek cikare kene ambek Dengkol. Oh, gede kene. Kene soalnya sik zamane aku nyikar muatan tebu. Muatan pucukan nang pabrik taduk iku. Sapi apa? Sapi PO. Oh, PO paling gede-gede. Ya aku pertangan aku nyikar ono sapi ireng Blegon. Oh, Blegon. Marang gawe meneh sapi abang. Sing abang apa? Sapi abang gawe sapi Brahman. Oh, Brahman abang. Brahman limusin iku lho. Oh, Brahman limusin kupinge dawa. Sing cekak sing abang. Oh, sing cekak. Brahman limusin. Dadi Riko iku mulai kenal cikar ya mulai mbah-mbah sampean biyen. Nah, Cak iki niku akeh wong nglakokno cikar. Akeh ta biyen. Biyen lek saiki yo ono cuma enggak akeh koyo biyen. Kurang pirang persen kira-kira? Ya sekitar 75% sing kalong. Wah, akeh Cak yo. Saiki kari kira-kira 20 wong.
Gak sampai. lebih. Oh, sik lebih. Lek Rata-rata duwe cikar. duwe Rata-rata ya digawe kerja. digawe kerja nang sawah iki. Ya jalure sampean iku mah satu singkal ngono lho. Oh, singkal. sik mlebu jalur satu Satu singkal ngono. Nah, terus sing nyeret cikar iku ndi, Cak? Nyeret yo Sing nyeret iki ndi? Iku. Ndi age? Yo. Age. Tak tutno riko. Ndi? Nah. sing biasae iki. Nah. Sing iko karo iko dhewe. Sik, iki. Ayo Iki. diulas sejarahnya. Iki. Nah. Iki sapi jenis apa, Cak? Iki jenise asine ibuke Jawa iki biyen. Ibuke Jawa Ah. Putih. Terus tak kawin oleh musin metune ngene. Oh, ibuke Jawa Putih. Jawa. Jawa Putih. Anu, Kak. Maksud sapine ku Jawa tapi sapine ireng. Oh, no, Ah. sapi Jawa tapi warna ireng. Saman gawe no limusin metu Metune pentas. iki, heeh. Oh. Nah, iki mulai cilik deh Mulai sampean. cilik, mulai Oh. lahir. Mulai Ono lahir. ini. Lahir nek kene. Terus saman ngajari waktu umur piro? Umur 16 bulan. 16 bulan wis sampean Wis ngajari. ngajari. Iku ngajari nyingkal apa Nyingkal, ngajari? nyingkal. Biyen iku mbok niki jenisnya limusin. Anu, putih tapi ireng. Putih, oh sakjane Jawa tapi Heeh. warna ireng. Lek mbok mbae putih. Oh, ngono lho. putih bres Ah, bae. putih beras. Dek sampean wis pirang tahun ya? Iki mulai lek enggak salah anakku sing Huda iku anu Mas. TK. TK. Heeh. Saiki. Saiki wis lepas SMA. Oh, berarti paling enggak sik 15 tahunan Heeh. yo. Mana ping piro Dek? Ping 6. Ping 6. Ping limone kembar, Oh, ping 5 nih kembar. Heeh. Metu apa kembarane? metu Brahman. Brahman karo. situ simental situ. Oh, situ Brahman, situ padha wedoke apa? Lanang-lanang Oh, payu wisan. korban. Oh, payu Bapak besar korban. Iki anak terakhir ya sing dia. Anak terakhir ndek kandange anu ndek kandang omahku ndek Mabul. Oh, Dek Mabul. Heeh. Oh, mang di kandang. Liwat Mabul Mas. Heeh. Mabul itu Dek di. Kidul ndek Oh, Dek pondok. Kidul. Nah, ya iki kira-kira lek saiki ngono rega pira sapi iso digawe wis manak balak-balik Sekitar- kan hitung tuwek. Selikur lolikur iku. Ah, sekitar selikur. Dalam kondisi iki termasuk kuru apa lemu? Guru. Oh. Soale mari nyape. Oh, setas mari lepas susu. Nah. Lah lek iki ya umur pira? Iki umur 7 wulan. Anake sing ndi? Anake kok sing cungkrung banteng. Oh, cungkrung banteng wetan dhewe ko. Iki kira-kira rega pira lek sakmene? 8,5 songo. Lek ngene iki metu apa ya? Raine. Nah, iki metu iki bapake Jawa putih, Heeh. blater. Metune Heeh. ngene iki apa ya? Ya wis gak karu-karuan. Karu-karuan. Kakean bapakne. Kakean bapakne iki. Ping 4 kali dadine iki. Nah, cak lek iki pira, Mang? Jare sampean sekitar 8,5 songo. 8,5 sampai 9 ya. Nah, lek gondol iki ya Iki sama anak Rono. iki sing nomor sama papat. Rono. Nah. Iki anake sing nomor 4. Nah. Nah, lek ngene iki metu jenis apa ayo? Lah iki jenise repot ngarani. Hangus. Lek gawe hangus iku Kok sak Gondol. ulune kok ndak. nah iya, kok ngono lho. gondol ya. Kok gondol. Heeh. Terus digawe Brahma, Digawe Brahman kok cilik. cilik ngono lho. Wis campur sari wis jenenge. Iki iso digawe gak ya? Gawe iso. Oh. Heeh. Mulai umur 15. Gak ngawas aja. Enggak, Kuat. kuat iki. Oh. Kok kuat ana unsur apa nih ya? Lah iku anu paling mbokne iku lho. Oh, teko Arah iki ya, turunane ya. teko turunane ya. Nah, lek iki kan si mental aja ya. Mental, heeh. Iki ya iso digawe. Iso. Tapi jarang digawe ya. Digawe ngawas iki. Oh, makanya Kurang. jarang digawe Nah. gini ya. Oh. Iki si mental iki. Kira-kira lek iki mang rega pira ya? Sing iku saiki sekitar 12 iki. Kari gawe. Kare gawe. Gawe nyambut gawe Nah. kenek. Lah lek iki, Iki meteng 7 wulan iki Mas. nah lek meteng ini iki ya sapi kenek digawe Mas yo ngawas sik pira? Sik 17 iki. Sik 18. 17 karena meteng ya. Heeh. Lek iki ya wis mana ping pira? Pisan. Pisan. Iki mana? Iki pisan ya. Oh pisan. Nah lek iki ya. Iki Nah lek iki mana ping pira Dek Riko? durung. Gurung. Heeh. Lek ceritane teko wong iki kok. Wis balak-balik kawin ngono lho. Tapi wek braito. Baik tok. Tapi iki posisine iki sik 50-50 urung anu.
Urung positifno iki hamil apa ya apa urung. Tapi iki wis sampean suntikno ah. Durung. Mek cuma jarene wong wis suntik ngono lho, wis bolak-balik ngono ku. Oh, lek ndelok geretane iki wis metu ping pira sih? Durung. Durung blas ya. Wong gak ono gelange iki ya. Ono gelange. Ha iki kok tau tumon sapi teko ndi ya? Teko Mbah Saleh. Teko Mbah Saleh. Kono bose. Bose. Pak. Nah. Iki sing sering sampean gawe iki ambek Iki ambek iki nyikar. oh. Ambek iki lho, sing nyikar. Nyikar ambek iki. Ambek iki. Gak ngowo lek digawe nyikar. Oh, tapi lek digawe nyambut gawe di sawah. Ngowos. Oh, pedhot oyo tuh tau nyingkal ngeden deh. Tapi lek nyeret iki karena balane Anu glondong. glondong. Lho iki genge singgalane. Oh, siap. Malang Selatan iki Mbah Nah. Karmo iki. Pak. Halo. Nah, gini lho, Pak. Melok aja ya anu. Pak Darmo iki. Iya, genge singgalan Malang Selatan iki. Dendi kandange. Pringu. Pringu ya toh? Ya cedok. Oh iya, Ah. kok disambangi ya. Sambangi ya nang kandange. Lek iki ya Iki limusin. limusin gondol tapi ya. Heeh. Nah, sing iki lho ya. Iki. Iki kira-kira Baik. kira-kira Baik. iki tungguke kandang. Heeh. Sing paling lawas. Paling lawas. Mana Paling lawas ping- iko. Iko paling lawas. Ini mana ping piro? Iki ping 7. Delok gelange Sampai iki. iki ya? ping pindho. 7. Oh, dek. Iki teko endi dhisik? Iki dhisik teko ya lor pisan iki. Oh, asale. teko lor Heeh. pisan. Tapi iki meteng aja. Meteng. Sama anu Meteng, Wulan. bibit apa iki? Iki sing saiki nyoba bebek simental iki. Oh, apa ya kok gak sampean kepingin PO ta apa ngono? Enggak. Boleh PO. Oh, lek Soalnya- simental Lek simental metune apik. malahan. Oh, pertama nok kene metune simental apik. Digawe gak ngowo. Enggak. Soale nurun mbokne. Mbokne ana ana anune bibite. Oke. Nah, ya saiki aku takok, iki mangan wis nggoda terus Iya. sakmono dawane. Kapan kira-kira wong-wong di wilayah kene tantang gawe? Lah iku sik urung Bulan piro? Yo bulan-bulan iki Wis mulai ana sing wis tantang mulai. gawe. Iki wis tandang cuma burung kumpul lho. Oh, iki Burung wis tepak ngumpul. tandang. Cuma ombong ngumpul. Oh, ngono. Lek pas di kene ku lek ngarani nganu tebu apa? Mantir. Oh, lek pakis kan ngurak. Ngurak. Ya. Oh, lek kene Mantir, melantir. nah. Lek wong-wong dhuwur brojol. Brojol. Oke. Iki berarti kena digawe kabeh ya lek Kabeh. sing tuwek-tuwek ya. Nah. Yang ini ki musim ketiga gak ewa panganan. Ora lek nek kene. Apa pucukan? Anu, tebon lanang, Kebon lanang iki wae apa? panen, teko pionir. Oh, tuku apa? Tuku. Piro sak bentele? 10 nek kene. Oh, 10 ya. Cuma aku enggak tahu tuku, mek ngepek dhewe ngono, Oh. ambek kolonjono. Oh, kalau jana ndi Pak Riko? Tegal. Atau Tegale. Ya cedek Oh. sawah ono. Lek Riko mulai ngrumat sapi ki umur piro ya? Sekolah kelas 5. Kelas 5. Kenapa? Nyedok ngono lho. Nah, kelas 5. Heeh. Sing muruki wis ya herho ngono iku piye apa? Golek. Oh, gak diburi wong tuwa. Wong tua yo anu enggak pas ngono lho. Oh Anu iya, enggak soalnya pas. tereng ya anak itu. Heeh. Dene golek di Heeh. toko-toko di Heeh. pendekar-pendekar iku mang tak Oh. golek iya jane ngono. Lek diburi wong tuwa iku kurang puas lho Heeh. Riko. Akhire metu. Metu. Nang ndi biyen pertama Riko golek guru biyen? Yo nang kanca-kancane bapak sing Heeh. gampange sing lawas-lawas ngono ku. Iku malah sabar. Ya enggak sabar ngono, cuma Cocok nang cocok ati. nang pikir ngono lho. Oh, lek nang wong tuwa dhewe. Waduh, sentak itu kok Iya. pecet sing yo. Iya. Aduh, kurang didik pecet ngono. Dadi getoplak Iya, kae. kayak Dadi kayak gak ono pintere ya. Ono, ngono lho. Kurang tok. Nah itu sahabat Kanyawara dulu itu para leluhur kita memang sampai hari ini kalau untuk mendidik anaknya itu nggak mungkin dididik sendiri. Enggak. Biasanya dititipkan sama temannya yang dia percaya. Itu tradisi di Pulau Jawa atau tradisi Jawa ketika didik anaknya itu memang biar serius, biar ono sungkane, Heeh. cendang dadi, belok wong. Oke, Cak Bibi, matur nuwun lah. Demikian sahabat Kanyora, video kita kali ini dari kandang Cak Bibi yang berada di Desa Kasembon, Kecamatan Bululawang, Kabupaten Malang, Provinsi Jawa Timur.
Saya akhiri, wallahu muwaffiq ila wa muthariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.